Gondrong boboki guys, bolong. Atos bolong, jaring tok ya bolong. Ring bola iki wajar. Biye. Ora wajar sing 5 meter e. Ora nggo dedetmu iki. Dedet iki nggo deteto adake. Ning langsung jiko dedet langsung oleh dedet. Ning kopior kan Dedet nganggo duit e. Nganggo manual wae. Atas iki bolong rawan bolong. Campurane 1/6 bolong. Tak jam kain-kain sampean sambat bolong. Wis tau ra wong sambat. melet. Ning melet. Jangan santai-santai wae iki bolong. Sedino lek loro alhamdulillah bolong ning kene. Kowe nak mboten nang anu bos. Jebone PC siji campuran jinom to jerone hebel lah matamu bolong. Ora manut kene bolong malah ping borong ya bolong. Karep ngono rasa dilepo langsung herbel bolong. Mengke bolong, wong sing iki bolong. Wis aman bro iki. Iki bolong ora mudiar bolong. Ora mudiar iki. Terus bolong ini sih bolong, lanjut tunggu bolong. Iki kancaku bolong. Oh, temboke kandelen bolong. Yalah dapur dap. Iya. Temboke kekandelen dap. Sopo kuwi? Oke, masang. Box MCB bolong. Ya bolong lah lanjut tunggu. Tak masang box MCB.